Nanti ada tuan rumah juga minta lagu ya. Minta lagu apa ya? Alayo, alayo. Yeah, yeah, yeah. Kompak toh, kompak sayangnya kok ora enek sing kompak loh. Iya. Iki kene ganti iki, mriki Mbak Listri. Ayo, ben rata. Luar biasa, yeh. Kompak toh. Wes teko, Ayo, wes teko. dintakne dhisik lewunge, nggih. Oh,
Ayo ditangke. Tarmin monggo. Monggo. Ayo Cak, joget bareng Cak monggo yo. Oh Pak Ji. Iyo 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 iyo. Kerajakan Banyuwangi
ngandhap rumiyin. Rame-rame. Ayo. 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 Mas Yanto. Warga Bunderjo, monggo silakan ngumpul warga Bunderjo. Deg-degan Deg-degan kenapa, Pak? deg-degan jantungku deg-degan. Dua kali jebule aku lagi bisa no. Oh, iya bener. Deg-degan yo. Pentoke Mas. Yo nggih siap. Deg-degan hatiku deg-degan jantungku kabare ora nyono aku ora klegewo apa bener sliramu wis pisahan. Mas Yanto pinten meleh Mas? Pisan gas nggih. Tratapan jantungku tratapan ora kira kepanggih kali sampeyan
Deg-degan ya ki bayar, sing dereng bayar. Deg-degan Dik. Pak D dereng lho sampean Pak D. Nambah pisan. Tambah lagi. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare kurang ledewo apa bener sliramu wis pisahan. Asa. Lagi Pak Haji dereng lho. Bu Haji sampun, bapaknya dereng. Ratapan mas. Wah, petang ya.